Bapa madhep mangidul parane memuja dening Arsa Hyang Bathara Brahma ingkang dedunung ana sisih kidul parane rekta candrane manukane manukan ulung lungguhe ana ing dina jenar sengkala kang saka kidul lebur linebur kena dayane Sanjata Kanjeng Kyai Gada Wesi Kuning Waraka putra dewa budaya was wilahing ngawik namastu namo sidam nengkiri sang bapa madhep pangulon parane memuja dening Arsa Hyang Bathara Mahadewa ingkang dedunung ana sisih kulon parane kencana candrane manukane monan podhang lungguhe ana ing dina Palguna sengkala kang saka kulon lebur linebur kena dayane Sanjata Kanjeng Kyai Nagapasa Waraka putra dewa budaya was